Kono lho, kurang ben banyu cetek kono. Kene iki wis wong langi wae. Ngendi? Kono lho, olehku mang ngene lho, kono kae. Jangan lupa like, komen, subscribe karena subscribe itu nggak bayar. Bingung. Masalah yang rawuh. Iya. Duduk teh. Ajo, ini mat, anai. Duduk. Duduk. Ngau, Cok. Kue nyapa nih, Mah? Lah nyapa apa yang rasa-rasa narnya. Tuh Ram. Nyapa lu? Nah, ayo mancingnya, kayak rawuh. Berarti bang angel mancing, anu telek kok dilawuh nyapa lu? Nah, ya dugaan Cok, mesti terek kon manda ture. Lah arep ora apa-apa. Dah, ayo nggih, ate kono ayo, sik. Lha kuwi apa roh carane? Carane apa roh? Madang kowe iwake pangane cacing dengan cacing. Ya. Yo. Udah. Ayo. Apa lah lati? Sohe to. Ikro. Pak dari bojomu piye? Lah, ora, wis. Ini yo. Teman kena murah iki. Kena iki. Kanggo loro iki. Ayo. Lo palesane? Malah golek kono nggo. Apa lu kek? Kayu-kayu tero. Ya. Panas e. Wah, aku cek kan ngene kono lho. Yang mancing lah, galon. Gede semene lho. Lho, endi? Itu mereka semene to. Endi trek mungkin kateng mangsa. Oh, Cuk. Ono wae. Iya, ser pandan lho. Puteran yo. Alah, gede jan semene tenan lho. Iya. Cuk. Coba jual tadi. Apa? Kejelekmu mang wis eneng. Kayu. Oh iya. Iya tenan. Salah kurang lah lho. Ayo, Sik to. Itu gesek. Kene yo. Ya kene sik. Ayo, budal. Iya. Gak tau lah itu. Keren. Suwi Kang. Wis, Nyapa lho iki? nanti Ini pasar. Ora mancing ning kali ning ndi? iso mancing ning kene lho. Aja ning kene lho, golek nggon liya kono. Yo, ngendi lho sing akeh? Liyane kene. Kono lho, golek nggon banyu cetek kono. Kene iki wis wong langi wae. Ngendi? Kono lho, olehku mang ngene lho, kono kae. Bukane. Yo. Mang tapus ya yang ngakep.
Mulai aku beneran. Ber. Cetake kon. Duh, angel. Ngapusi iki. Ana ngeleram iki to. Ini yo. Yes kene. Panasi Gusti. Jam piro iki, Mas? Kowe mulai ae. Opo nih, Pak? Nongkrong jalan lho. Kenapa garangan iki? Oh, belum. Santai nih. Kenapa? Cok, lah aku to. Lah kira ini apa, Pak? Ini apa to nek kono? Mancing, Cok. Lah. Mantep. Lah iki. Mantep dhewe piye? Iya lah. Ya sesuk leno. Entar kono. Ayo bro. Kene. Ya apa kok mangke Apa apa? kan mau ngantemi wong mancing? Nah, tak kira ki lek luwak to mangke. Ini kayak takir. Lah iki apa ning kono ki mangke? Mancing, Pak. Ora lho, mancing yo ning nggon cetekan banyu mili iki sing kok pancing iki rupa apa lho? Lah ning nggon banyu jeruk kono jerake wae reso nglangi, bodhok lelep rene kabeh. Enggak, iki dihapusi bocah. Ora aku diomongi kanca. Ora lho, lha iki kok cewang to bodhono tak pikir-pikir. Lah wong mancing ning banyu mili. Ning kedungan ngono kae mancing iki. Kancaku mang eneng bocah oleh sak kresek gedhi mancing ning kono kae mang. Iwake gedhi-gedhi. Ya lah sakmene. Ene sing padha kentol kuwi mang. Lah sapa sing akon mancing ning kene iki? Lah aku diomongi Pak Kuntet sing mancing ning kono mah lho, kaos ireng. Jerake mancing ning kene, ning nggon sing cetekan oleh akeh sak kresek mang oleh kok kene. Bener lho, jerake Mas Kuntet meneng kono ning iwake oke ning kono. Wae nggo sak kresek. Lah kowe iki dihapusi bocah. Piye to, Pak? Piye to? Nek mancing ning kono kae lho, sing bener ki Kuntet iki katesuk mang ning kono kae. Aku bar matun saka sawah ku mang wong is ning kene. Lah wong jerake mancing kok kene to, Pak? Nggon cetekan kene lho jerene. Aku mancing ning kono ora oleh, jerake wae ra iso nglangi. Iya to, Lek? Dihapusi iki terakhir dipek dhewe. Pak Kuntet iki tre ngono kuwi. Kowe ngerti ora sawahku dhek iki? Piye, Pak? Lho dhek iki lho, sawahku kono to. Yo piye, Lek? Idek-idek karo Kuntet. Kuntet kuwi? Iya. Kok iso didek-idek? Lah takone wangi tandu to, Lek. Iya, jika cuk. Jancuk. Lah yo piye? Yo kene, ayo mulai saiki, ayo mulai. Lah, aku ora lho. Lah sing ngejak aku iki lho. Nyat, Tapi iki kok ngajak mancing ning kene. ayo sesuk mancing karo aku. Lah lek ngene iki mancing perkara sidane. Lah iya, saya mulai. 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 Ayo gini, dalane gini, dalane gini. Oh, mulai. Mancing dihapusi wong. Sesuk-sesuk lek mancing ning kene iki iwake gede-gede. Mangi atuh turu ning omah es gaean. Mas Ram. Kok aku sih ya. Golek ya Kuntet iki. Apa ini? Oh, panas ram mancing kau lah.